أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربه وآله وصحبه أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما amma ba'd dumateng para jamaah sedayanipun kaum muslimin wal muslimat bapak-bapak, ibu-ibu, kang mas mbak yu, adik-adik rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Sumangga ingkang pertamilan utami kula panjenengan sami tansah nunjukaken pamuji dalah syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, pangeran ingkang sampun paring dumateng kita kathah kenikmatan. Antawisipun walhamdulillah kita dipun gampelaken anggen kita kempal manunggal wonten griyanipun Allah ingkang minulya punika kanthi adicara ingkang semanten ugi minulya nggih menika thalabul ilmi. Mugi-mugi amal soleh kula panjenengan sami ingkang sekedhik punika njalari benjang wonten akhirat. Mergi kula panjenengan sami dumateng surganipun Allah. Mugi-mugi dipun gampelaken Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kenging napa awit ngengeti janjinipun Kanjeng Nabi, pilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate paring janji man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing lelaku ana ing dalan kuwi mau tujuane golek ilmu agama kamangka dalan menyang surga digampangke Allah Subhanahu wa taala. Sinten tiyang teng merginipun dipun lancaraken kok mboten remen. Tiyang niku teng mergi dipun paringi nikmat ingkang paling ageng nalikanipun. Terus tiyang niku nek teng mergi niku nikmat ingkang paling ageng kagem piyambake niku napa? 3. Setunggal napa? Dalane bener. Mergine napa, Pak? Bener. Gitu. Awet nek mergine kelentu nggih napa, Pak? Sasar kan ngaten nggih. Niku nikmat ingkang pertama. Nikmat nomor kali para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah nggih menika dipun lancaraken. Apa, Pak? Dipun lancaraken ateges napa ora macet, ora napa melih. Busine napa, Pak? Utawi bensine entek utawi napa lan sak piturutanipun. Lajeng para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah lan nomor 3 para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah nomor 3 niku dalane padang. Dalane napa, Pak? Padang. Pertama, mergine bener. Nomor kalih lancar ateges kendaraane sae. Nggih mboten sing rusak, mboten sing busine reget, mboten sing bensine napa, Pak? Ngepres. Niku nggih. Nomor 3, dalane padang. Nggih, awet nek mergine mboten padang niku jeglongan mboten apa? Dan ketinggal kan ngaten nggih. Dan ketinggal. Niku para jamaah saengga wonten hadis niku wau enten kalih riwayat. Pertama, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sallakallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing metu saka omahe golek dalan kanggo golek ilmu agama kamangka besok ana ing akhirat dalane didadekke bener nyang surga. Terus mergine niku dipun dadosaken apa? Mergi ingkang leres dumateng surga kalih Gusti Allah. Niku riwayat pertama. Riwayat nomor kalih nggih menika sahalallahu lahu bi tariqan ila jannah. Dipun gampelaken merginipun nalikanipun mlampah.
Nggih, dados didadekke dalane bener, nomor kalih mlampahi niku dipun lancaraken. Nggih, dipun gampelaken, mboten geblegong, mboten macet. Nggih, dalane padhang lan sak piturutanipun. Niku para jamaah sehingga wajib kula panjenengan sami nyukuri napa ingkang dados nikmatipun Allah ingkang Allah paringaken dumateng kita niku wau. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ndadosaken kula panjenengan sami kawulanipun Allah ingkang tansah nyukuri peparingipun Allah. Allahumma amin. Selawat sarta salam mugi tansah kunjuk katur kagem tulodo kita panutan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, cirinipun tiyang mukmin niku sami'na tumrapipun dawuhipun Gusti Allah, tumrapipun pitedahipun Rasulullah, cirinipun tiyang mukmin sami'na wa ata'na. Benten kalian tiang Yahudi sami'na wa asaina. Nek tiang mukmin niku kula midhanget duh Gusti Allah napa ingkang dados dawuhipun paduka, napa ingkang paduka awisi. Kula midhanget duh Kanjeng Nabi napa ingkang dados dawuhipun panjenengan, napa ingkang panjenengan awisi. Sami'na wa ata'na, lajeng kita lampahi. Tapi nek tiang Yahudi sami'na ya krungu, ning napa Pak? Ning napa Pak? Bali lo. Kon ngalor malah napa Pak? Idul. Kan ngaten nek tiyang mukmin mboten. Termasuk para jamaah napa ingkang badhe kita sinau. Babakan apa Pak? Babakan apa niku judulnya napa Pak? Judulnya napa niki Pak? Dan nggih napa Pak? Para ahli waris. Nggih. Kok aku entuk bagian kok kaya rentuk, kok aku rentuk bagian. Wah aku kok niku sampun enten undang-undangipun, sampun enten apa Pak? Ketentuan saking Allah Subhanahu wa taala. Kok anak lanang bagane luwih akeh. Gitu lan sak piturutanipun. Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Ahzab ayatipun 3-6 niku maringi rambu-rambu kula panjenengan sami. Wa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Dan surat Al-Ahzab ayatipun 3-6. Wa makana lil mu'minin wala mu'minatin lan ora kena kanggone wong mukmin lanang utawa wadon idza qadallahu wa rasuluhu amra menawa Gusti Allah lan rasule wis netepake salah wijining perkara ora kena napa mboten pikantuk napa an yakuna lahumul khiyaratu duwe pilihan dhewe saka perkarane wong-wong kuwi mau terus mboten pikantuk duwe pilihan dhewe menawi sampun dipun tetepaken apa Allah saha rasulipun. Wa may ya'sillaha wa rasulahu lan sapa sing balela sing maksiat menyang Gusti Allah lan rasule faqad dhalla dhalalan mubina. Temen dheweke sesat kanthi kesatan sing nyata. Lho niku, tiyang sesat kesatan sing nyata niku napa ngerti kleru terus napa Pak? Terus nekat diterak. Carane aku ki kebablasan, tapi nekat napa Pak? Mlaku terus. Lah nikulah nyata-nyata tersesat. Gitu. Para jamaah awet saking menika nek wong niku kleru, wong niku ibarate klentu dalan ning mboten ngertos nek kleru niku cek dinapa Pak? Paringi pangapunten Robbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Lah niki tiyang niki wau nek pun dipun putusaken Gusti Allah kok enten napa Pak? Enten ibarate menika nggih pemanggih piyambak. Enten apa Pak? Penemu piyambak padahal pun dipun tetepaken Allah kalian Rasulipun. Lah nikulah disifati kalih Gusti Allah dolalam mubina. Nggih, dolalam mubina. Sesat tersesat kanthi kesesatan ingkang nyata, nemen kang jelas. Lha niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa iyyakum. Carane niku nek pas sekolah niku wis njawabe kleru banter. Nggih niku lak diguyu kalih kancane kan ngaten. Biasane kan ngaten. Para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa utawi kleru ngeyel kan ngaten. Niku disini sin kalih kancane. Bismillah.
Sehingga semanten ugi ingkang badhe kita sinau monggo kita sinau nggih, kita sinau lan menika sampun dados ketetepanipun Allah saha Rasulipun sami'na wa ata'na. Al mas'alatu tsalitsa aqsamul warathah. Monggo kita mlebet poin ingkang nomor 3 nggih menika para ahli waris. Al warathatu ala qismain. Ahli waris niku dipun perang enten kalih, dzukur wa inah. Ahli waris berupa laki-laki lan ahli waris ingkang berupa napa perempuan. Terus ahli waris niku enten ingkang jalu, enten ingkang setri, enten ingkang putra, enten ingkang putri. Fal warithuna minadz dzukuri 'asyarah. Ahli waris dari kalangan lelaki ada 10. Dados ahli waris saking piyantun jaler niku cacahipun sedasa. Sinten kemawon sedasa kelompok ahli waris saking piyantun jaler niku wau para jamaah setunggal saha nomor kalih 1 dan 2 al ibnu wa ibnuhu wa in nazala. Nggih menika para jamaah pertama anak lanang. Nomor setunggal. Nomor kalih sinten? Anak lanange anak lanang. Nggih, anak lanange anak lanang. Terus napa nika putu lanang tapi jalur napa Pak? Anak lanang. Niku nggih. Nomor 1 napa Pak? Al ibnu. Ibnu niku sinten? Anak lanang. Nomor kalih ibnul ibni. Ibnul ibni niku sinten? Anak lanange anak lanang. Berarti putu lanang saking napa Pak? Anak lanang. Lha niku para jamaah. Contoh si A gadah putra. Gadah napa Pak? Putra, putrane niku gadah putra melih. Menawi si A niku tilar donya, dua niki ahli waris. Mengki kita sinau menawi pake tesih sugeng apa putune melu entuk, mengki kita sinau. Awit nggih enten napa menika sinau samenika termasuk ahli waris mengki enten bab al-hajab. Bab ibaratipun menika ahli waris saged nutupi, jalari ahli waris sanesipun boten pikan. Tuh contone ngaten nggih, enten iben, enten anak lanang, enten putu lanang. Niku putu lanange ra entuk awit pun ketutupan sinten Pak? Anake. Ngaten nggih, misalipun kula gadah putra nggih jalu. Niku nggih termasuk ahli waris. Umpami tiyang sepuh kula tilar donya, putra kula mboten pikantuk awit tes enten napa niki? Bapak ketutupan kalah napa niki Pak? Kalah awu niki mah dihajab ya ibarat iki. Kalah napa? Mboten kalah awu. Kalah napa jenenge? Kalah. Nek kalah awu napa kalah awu napa? Kalah dhuwur. Pak tesih. Menawi kula mboten enten mbae tilar donya lah nembe napa Pak? Mandap nggih teng putu. Mengke kita sinau. Wa inna zala sinaosa putu lanang niku mandhap melih. Terus napa? Anak lanange anak lanang. Napa niku Pak? Buyut. Tapi jalur napa Pak? Laki. Niku nggih. Utawi napa Pak? Ngisore buyut niku napa? Putu canggah berarti. Tapi jalur laki. Terus 1 anak laki-laki, 2 cucu laki-laki jalur laki-laki. Gitu terus anak lanange anak lanang. Ngoten nggih. Liqaulihi ta'ala ada dasar firmanipun utawi dawuhipun Allah wonten surat An-Nisa ayatipun 11. Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mithlu hadzil unthayain. Gusti Allah maringi wasiat tumrape sliramu kanggo anak-anak ini rob yaiku bagian warisan lidzakari mithlu hadzil unthayain. Wong lanang bagiane ping loro ne wong wadon. Nomor 3 saha nomor sekawan. Wau kan pun kalih nggih. Pertama iben, nomor kalih iben. Nomor 3 saha nomor sekawan al abu wa abuhu wa in ala. Bapak. Piantun jalur ingkang nomor 3 niku napa Pak? Bapak. Utawi nomor sekawan bapake bapak. Berarti sinten niku Pak? Mbah Kung tapi jalur bapak. Gitu. Ulang. Napa Pak? Nomor 3 sinten Pak? Bapak. Nomor sekawan sinten Pak? Bapak. Bapak. Berarti sinten niku? Baik kan nggih, Mbah Kung tapi jalur bapak. Niku nggih, niki para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum.
jami'an. Wa in ala sinaosa minggah melih. Mbah ini Mbah Kung. Berarti mbah napa niki, Pak? Mbah Buyut gitu. Nah ngaten lan sak piturutanipun Mbah Canggah, Mbah Warek, terus tapi jalur laki-laki. Niku nomor 3 saha nomor sekawan. Diambali melih. Pertama sinten Bapak? Anak lanang. Nomor kalih anak lanange anak lanang. Nomor 3 sinten? Bapak. Lajeng sinten Pak nomor sekawan? Bapake bapak. Terus teng ilmu waris niku mboten sembarangan nggih, mboten putu lanang, mboten ngaten tok. Putu lanang saking pundi kan ngaten nggih? Nek putu lanang saking anak wedok niku asmane dzawil arham. Mboten ahli waris. Kan ngaten nggih. Tapi nek putu lanang saking putra jalu, nah niku lah ingkang napa ahli waris. Ka abil ab wa abil jad liqaulihi ta'ala, ada dasar dawuhipun Allah wonten surat An-Nisa ugi semanten ugi ayat nomor 11. Wali abawaihi likulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu walad, lan kanggo wong tuane cacah loro samben-samben saka loro kuwi mau bagiane 1/6 mimma taraka saka apa sing ditinggalke mayit in kana lahu walad, nalikane mayit kuwi duwe anak. Wal jaddu abun waqad a'tahun nabi sallallahu alaihi wasallam as-sudus, lan bapake bapak kakek gitu niku kados dene ab kados dene bapak gitu. Kanjeng Nabi maringi bagian 1/6. Terus bagiane simbah niku pinten Pak? 1/6 nggih, 1/6. Kapan menika? Menawi bapake sampun apa Pak? Sedo. Terus kenging apa menawi bapake tesih sugeng, mbahe tesih sugeng niku napa Pak? Terhijab, langkung cerak. Nggih, langkung cerak teng mayit sinten bapak. Nggih, mbahe kok malah ra entuk piye? Awit para jamaah teng Islam niku napa hikmahe? Hikmahe niku sing ngopeni mbahe sinten? Apa urip dhewe kan mboten, tetep wajib ngopeni tiyang sepah sinten Pak? Bapak niku wau kan ngaten para jamaah. Semanten mugi mengke kita sinau lho iki Dik. Misale po ibu kok bagane gur semene, awet ibu enten sing ngopeni sinten Pak? Nggih, bapak bojone kan ngaten. Nek mboten enten bapak ya anake kan ngaten wajib niku. Nggih, nek mboten dosa kan ngaten para jamaah. Niku nggih sekawan. Nomor gangsal niki sak menika teng Hawasi wau usul lajeng furu'. Usul niku mandhap napa furu' niku mandhap, usul niku minggah. Lah sakniki nyamping. Sinten Pak? Nomor gangsal saking piyantun jalu al akhu min ayil jihati kana. Sedulur saudara laki saking jalur pundi kemawon. Maksudnya napa? Jalur pundi kemawon niku saudara kandung, saudara sebapak, saudara seibu. Lho niku nggih niku ahli waris ingkang saking piyantun jalur ingkang nomor gangsal. Nggih dados anak lanange anak lanang lajeng bapake bapak lajeng niki napa Pak? Sedulur lanang gitu, saudara laki-laki. Mbuh niku saudara kandung utawi saudara sebapak utawi saudara napa Pak? Seibu. Saudara kandung niku napa Pak? Mas, adik gitu. Bapak ibuke napa niku? Sami. Menawi saudara sebapak Pak beda mboten, Pake padha, mboke napa Pak? Beda. Saudara seibu? Saudara seibu? Mboke padha, bapake napa? Beda. Kan ngaten para jamaah. Niku nggih niku tetep sedulur. Wonten Islam niku tetep napa Pak? Sederek. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuhipun Allah wonten surat An-Nisa ayatipun 176. Napa menika? Inimruun halaka laisa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha illam yakun laha walad. Inimruun halaka laisa lahu walad.
Lan menawa ana wong sing mati laisa lahu walad ora duwe anak walahu ukhtun falahan nisfu ma taraka lan dheweke kuwi duwe dulur wedok kamangka dulur wedok kuwi bagiane setengah tumrape apa sing ditinggalke mayit wa huwa yarithuha illam yakul laha walad lan dheweke dadi ahli warise menawa wong wadon kuwi mau ora duwe anak maksudnya napa menika dulur lanang saudara laki-laki menawi mayit niku blas mboten gadah napa Pak putra gitu lajeng tiyang sepahe nggih pun mboten enten nah niku perpindah ahli waris sinten Pak nyamping terus mudhun renek minggah nggih mboten apa Pak pun mboten enten berarti napa Pak nyamping teng sinten Pak dulure kan ngaten para jamaah tunggale leres tapi tunggale napa Pak niki sing kita bahas nembe sing napa Pak sing jalu mengki termasuk tunggale sing napa Pak sing putri nggih kita bahas awit niki khusus ingkang napa Pak laki-laki dereng ingkang perempuan lajengipun para jamaah wa qala ta'ala ugi Allah wonten surat An-Nisa ayat 12 paring keterangan wa in kana rajulu yurathu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma sudus lan menawa ana wong sing mati yurathu kalalatan duwe warisan lan dheweke kuwi statuse kalalah niku mboten gadah tiyang sepah mboten gadah napa Pak mboten gadah putra gitu dados dhewe ngaten nggih mboten gadah tiyang sepah maksudnya mboten gadah niku mosok ya lair dhewe mboten maksud tiyang sepah pun apa Pak pun sedaya gitu menika nggih lajeng mboten gadah nggih putra niku kalalah nggih jalu napa putri walahu akhun dheweke duwe dulur lanang utawa dulur wedok kamangka samben-samben sedulure kuwi mau oleh 1/6 niki nedahaken bilih saudara laki-laki niku napa Pak ahli waris nomor gangsal nomor 6 para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah ibnul akh li ghairi nomor 6 sinten Pak anak lanange dulur lanang anak lanange napa Pak dulur lanang berarti napa ne mayit niki Pak ponakan lanang gitu anak lanange dulur lanang ponakanipun mayit ponakan lanange mayit tapi jalur napa laki dados misal si A gadah mas niki gadah putra nah nikilah ponakan lanang gitu A gadah mas duwe putra gitu lah putra niki status napa Pak anak saudara kan enten nggih berarti napa niki ponakan nggih mboten sembarang ponakan napa Pak laki-laki dari napa Pak saudara laki-laki ya apa ingkang kita bahas niki nembe napa laki-laki ngaten nggih li ghairi nggih dengan syarat bukan saudara seibu bukan saudara napa seibu terus nek duwe ponakan tapi niku napa Pak putrane duwe ponakan lanang putrane napa Pak putrane sinten Pak sedulur lanang seibu niku napa Pak mboten termasuk si A gadah sederek gadah tunggal ning tunggal ini tunggal napa Pak tunggal mbok gitu lajeng niki gadah putra gitu putra lanang niku mboten tidak termasuk awet jalure enten napa Pak putrine nggih menika ibu niku wae kan ngaten nggih para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah contoh misalipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum jami'an si A niku gadah napa Pak sedulur sebapak saudara sebapak si A ini punya anak laki-laki niku termasuk ahli waris napa mboten termasuk si A gadah sedulur kandung saudara kandung laki-laki saudara kandungnya ini punya anak laki-laki termasuk ahli waris napa mboten anak laki-lakinya saudara kandung niki wae masuk si A gadah saudara seibu ini punya anak laki-laki ahli waris napa mboten ngaten nggih
Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Ini nomor gangsal. Nggih, nomor pinten wau? Nomor 6. Nggih. Nomor 7 saha nomor 8. 7 saha nomor 8. Napa nomor 7? Al-am. Nggih. Al-am napa Pak? Pak D. Napa Pak? Pak D jalur bapak. Terus ini tunggale sinten Pak? Tunggale bapak. Nggih, al-am awit teng basa Arab niku dipun bentenaken menawi amun itu adalah paman dari jalur bapak. Menawi kholun paman dari jalur ibu. Lah niki sing angsal maksud sing termasuk ahli waris niku paman dari jalur bapak. Itu tunggale sinten Pak? Pak E. Kan ngaten nggih, tunggale Pak E. Paman. Pak D. Pak Le semanten ugi. Nggih. Boten kedah Pak D. Pak Lek nggih termasuk ahli waris selama niku tunggale sinten? Bapak. Nggih, niku nomor 7. Nomor 8 sinten? Putrane Pak D. Terus napa niki, Pak? Putrane Pak D niku berarti napa niki, Pak? Sepupu. Nggih, sepupu. Gitu. Nak dulur. Ngaten nggih? Ulang. Nomor 7 sinten, Pak? Pak D. Jalur bapak. Terus sing nomor 8 nih anake Pak D niku, anake Pak Lek niku wau. Dados napa niki? Sepupu utawi nak dulur. Ngaten nggih? Nah niku 8. Lajeng nomor 9 para jamaah az-zauju. Napa Pak? Suami. Apa sing kita bahas niki napa Pak? Jalurien. Suami. Nggih jelas. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuhipun Allah walakum nisfu ma taraka azwajukum lan kanggo muhe wong lanang separo apa sing ditinggalke bojone nira ilam yakun laha walad nek bojomu kuwi mau ora duwe anak. Lho niku terus niki nedahaken bilih suami niku termasuk ahli waris. Terakhir nomor 11 al-mu'tik tiyang ingkang bebasaken budak. Tiang ingkang bebasaken apa Pak? Budak. Nek teng mriki pun mboten enten, gitu. Si A bebasaken si B. Si A bebasaken apa Pak? Si B. Si B tilar donya ndlalah qadarullah mboten gadah napa Pak? Ahli waris. Nah, niki ahli waris sing napa Pak? Riyen bebasaken. Nah, niku muktik. Nggih, niku napa? Muktik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bareng sabda laula alwala'u luhmah kaluhmatin nasab. Sak temene walak kuwi kaya dene daging-daging nasab. Wa qaulihi ta sallallahu alaihi wasallam ugi sabdanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal wala'u liman a'taq. Sak temene walak kuwi kanggo wong sing bebasake budak. Niku terus dosa nggih kita bali coba Pak. Saking piantun jalur. Pertama gampang. Menangan dhewe sinten Pak? Anak lanang. Nomor kalih sinten Pak? Anak lanange anak lanang, gitu. Lajeng napa Pak? Bapak. Terus napa Pak? Bapake bapak. Nggih. Lajeng sinten Pak? Mumpun mudhun pun telas, minggah pun telas nyamping sinten Pak? Saudara laki-laki mbuh niku saudara kandung, saudara sebapak utawi saudara seibu, gitu. Lajeng para jamaah nomor 6 sinten Pak? Anak, nggih, putranipun sederek niku wau, kecuali saudara seibu. Nggih, ponakan. Nggih, ponakan. Nomor 7 sinten Pak? Paman, nggih. Paman Pak D, Pak Lek jalur bapak tunggale bapak. Ngoten nggih. Nggih. Lajeng nomor pinten niki? 8 sinten Pak? Anake Pak Lek, anake Pak D alias sinten niki? Sepupu, mboten ponakan. Sepupu alias nak dulur kan ngaten. Nomor 9 sinten Pak? Suami. Nggih, suami. Terakhir muktik yang membebaskan budak. Niki sedoso niki. Terus nek kita menika enten misalnya kasus napa? Antara 10 ini ada enggak dia? Ngaten nggih. Masuk enggak ini 10 ini? Orang ini. Ah ngaten para jamaah. Nek mboten masuk, berarti nggih mboten termasuk ahli napa? Waris saking piantun napa?
jalur. Nggih, menika para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Misale tanggane, aku yang njaluk warisan, tangga. Mboten enten apa, Pak? Nggih. Wah, aku sing ngurusi, aku sing anu, aku terus lho ngene-ngene. Nggih, miturut Islam niku mboten apa, Pak? Pikantuk warisan. Lah sedulur ora peduli kados napa, tapi miturut Islam niku napa, Pak? Nggih, berhak kan ngaten nggih. Maksudnya saudara niku lho ora tau ngurusi adine loro napa-napa. Nggih niku nek miturut Islam tetep napa, Pak? Enten HI. Enten napa, Pak? HI pun. Ah ngaten nggih. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Niku saking piyantun jaler. Sakmenika amal warithatu minan nisa fasabun. Ahli waris dari kalangan wanita ada 7. Pinten, Pak? 7. Dados ahli waris saking piyantun putri niku enten 7. Setunggal saha nomor kalih. Sinten, Pak? Al bintu wa bintul ibni. Gitu. Anak wedok nomor kalih anak wedoke anak lanang. Mboten anak wedoke anak wedok nggih. Anak wedoke anak lanang. Diambali nggih. Anak wedok bintun, gitu putri. Kemudian nomor 2 sinten, Pak? Putrinya anak lelaki. Gitu. Dados putu. Tapi saking jalur napa, Pak? Putrane. Kan ngaten si A niku gadah putra. Putrane gadah putri. Lah niki berarti kan anak wedoke anak lanang. Diambali nggih. Pertama sinten, Pak? Anak wedok. Nomor kalih napa, Pak? Anak wedoke anak lanang. Nggih, putu wedok saking anak lanang, gitu. Anak wedoke anak lanang. Ha niku nomor setunggal saha nomor kalih. Wa bintul ibni wa innazala abuha limahdi dzukur liqaulihi ta'ala yusikumullahu fi auladikum lidzakari mithlu hadzil unthayain wa in kunna nisa'an fawqa thnataini falahunna thulutsa ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nis. Allah maringi wasiat tumrape anak-anake nira. Wong lanang bagiane ping lorone wong wadon. Wa in kunna nisa'an lan menawa ahli waris iki anak wedok fauqas nataini loro munggah falahunna thulutsa ma tarak kamangka bagiane 2/3 saka harta waris. Wa ikanat wahidatan menawa anak wedoke kuwi gur siji falahanis kamangka bagiane setengah. Niki nedahaken bilih bintun ya menika anak wedok utawi putri niku angsal warisan. Nomor kalih semanten ugi anak wedoke anak lanang, putu wedok saking anak lanang niku nggih angsal warisan. Nomor 3 al-um. Napa, Pak? Ibu. Nomor 3 sinten, Pak? Ibu. Terus anak wedoke anak lanang ajeng ibu. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuhipun Allah wonten surat An-Nisa ayat 11 wali abawahi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad fa illam yakul lahu waladu wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Lan kanggo wong tuane cacah loro samben-samben saka wong loro kuwi mau bagiane 1/6 mimma taraka saka apa sing ditinggalke mayit ingkana lahu walad menawa mayite duwe anak fa illam yakun lahu walad nek mayit kuwi mau ora duwe anak nggih wa warithahu abawahu lan sing dadi ahli warise kuwi wong tuane cacah loro fali ummihi thuluth kamangka ibuke kuwi oleh 1/3. Terus mungkin kita bahas detail bagian ibu niku pinten, bagiannya anak lanang niku pinten, anak wedok pinten mengke detail tapi niki sepilan. Dados ibu niku nggih ibu ini enten mayit lajeng enten ibu gitu. Nek mayite niki mboten gadah napa, Pak? Mboten gadah putra, mboten gadah putri, ibuke niki bagiane 1/3. Tapi nek si mayit niki 1/3. Tapi menawi mayit niki gadah putra utawi gadah napa, Pak? Putri bagian ibuke 1/6. Gitu. Ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Utawi si mayit niki gadah adadun minal ikhwah. Kados dene wonten ayat fa in kana lahu ikhwatun lan menawa mayit kuwi duwe dulur loro munggah 2 ke atas
fali ummihi sudus bagiane ibu kuwi 1/6. Dados misale mayit jane nggih mboten gadah putra mboten gadah napa putri ning gadah dulure tunggale niku enten 3 misale ngaten kan 2 ke atas niki berarti nggih berarti napa para jamaah ibu bagiannya 1/6 kan ngaten nggih kapan sepertiga niku wau mboten gadah anak mboten gadah napa putra mboten gadah putri lan mboten nenten dulure niki dulure si mayit niki ingkang tesih sugeng niku napa para jamaah kurang dari 2 kurang dari napa Pak 2 niku berarti bagian ibu 1/3 nggih tapi nek si mayit niki jek duwe dulure sing jek urip 3 tapi loro pokoke loro munggah niku ibu tetep 1/6 nggih 1/6 niku nomor 3 nggih anak wedok ya anak lanang ibu nomor sekawan al jaddah simbah putri ya simbah napa Pak putri ya simbah putri waqad faradhalah Nabi sallallahu alaihi wasallam asudus Kanjeng Nabi maringi bagian 1/6 terus mboten enten 1/6 1/3 mboten 1/6 terus nggih li hadithi Buraidah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala lijaddati asudusa idza lam yakun dunaha ada dasar hadisipun Buraidah radhiyallahu anhu bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ndadosaken bagian simbah putri bagian nenek nggih niku bagiane 1/6 idza lam yakun dunaha menawi mboten enten ibu. Terus mayit ibu ndure sinten berarti? Nenek. Kan ngoten nggih? Nenek niki bagiane 1/6 kapan menika nek ibuke mboten enten tapi nek enten ibu kalah cedak. Kalah napa, Pak? Kalah cedak kan ngoten, mboten angsal nenek niki para jamaah. Niku nomor sekawan. Nggih. Lajeng para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Nggih, salajengipun nomor gangsal al ukhtu. Nggih, niki wau mandhap lajeng minggah. Nabi bar niku pun mboten nyamping. Sinten berarti, Pak? Saudari. Napa, Pak? Saudari. Napa, Pak? Tunggale. Nggih, tunggale kan saudari. Min ayil jihati kanat syaqiqatan auli abin auli nggih saudari dari sisi manapun saudari kandung saudari sebapak saudari seibu nah sedaya niku termasuk ahli napa Pak waris nggih para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah a'azzani Allah iyakum jami'an nggih Allah Subhanahu wa taala paring keterangan nggih fa in kana rajuli yurathu kalalatan aw imra'atun falahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhum sudus umpama ana wong sing tilar donya mati yurathu kalalah dheweke kuwi kalalah ora duwe bapak ora duwe anak nggih walahu akhun au ukhtun dheweke duwe dulur lanang utawa dulur wadon nggih tunggal ibu seibu falikulli wahidin minhum sudus kamangka bagiane samben-samben dulure kuwi mau 1/6 nggih 1/6 niki nedahaken bilih saudari niku termasuk napa Pak ahli waris. Nomor 6. Sinten Pak? Nggih. Minggah mudhun sampun, minggah sampun, nyamping sampun, nggih. Lajeng sinten Pak? Zaujah. Zaujah niku sinten Pak? Istri. Nggih. Saking piyantun jaler wau suami niki sing putri-putri sinten Pak? Istri. Liqaulihi ta'ala ada dasar dawuhipun Allah walahunna rubu'u mimma taraktum lan bagiane bojone nira kuwi seprapat saka bondo sing mbok tinggalke menawa sliramu ora duwe anak lho niku istri niku bagiannya pinten Pak? Seperempat nggih kapan menika nek mayit mboten gadah putra utawi putri gitu aniku nggih mayit mboten gadah putra utawi mboten gadah putri misale enten tiyang bojone kalih enten tiyang bojone 3 enten tiyang bojone pinten Pak sekawan misale kan ngaten nek bojone 5 niku nglanggar syariat maksimal pinten Pak sekawan nggih niku pripun nggih 1/4 niku wau dipara pinten Pak didum wong
papat utawi wong telu utawi wong loro niku wae. Mboten nambah. Berarti sampun-sampun seprapat. Enggak utuh napa entek. Anake ra bagian kan ngaten misale bojone papat seprapat berarti napa Pak? Entek to. Anake malah mboten. Seprapat niku nggih dibagi pinten niku nggih nek loro ya bagi loro, nek telu nggih bagi telu kan ngaten. Nggih. Lajeng terakhir para jamaah nomor 7 al-mu'tiqah. Wanita yang membebaskan apa Pak? Budak. Nggih, Aisyah bebasaken sinten Pak? Barirah. Umpami niki tilar donya mboten gadah ahli waris niki sing bebasaken. Nggih, niku. Niku nggih 7 tambali. Itu niku sinten Pak? Setunggal. Anak wedok. Merkalih anak wedoke anak lanang. Lajeng ibu, lajeng nenek. Nomor 6 saudari, nggih, saudari perempuan jalur manapun, kandung, sebapak, seibu. Lajeng istri terakhir yang membebaskan wanita yang membebaskan apa Pak? Budak. Niku nggih 7 saking piyantun apa putri. Dados niku nek ditotal enten pinten Pak? 10 tambah pinten wau? 10 tambah pinten Pak? Nah, enten pinten? 16. Loh, 10 tambah 7 kok 17? 16 Pak. Keng napa Pak? Ra mungkin kan suami istri urip kabeh mboten mungkin, nggih ta? Mesti nggih salah sijine napa niku Pak? Nah, ngaten nggih. Terus total niku nek ditotal pinten Pak? 16. Sahabat kan ra mungkin. Mosok urip kabeh mati kabeh kan mboten mungkin. Maksudipun nggih ta? Nah, terus total niku napa? Ya 17 asalnya tapi praktek kenyataan mesti nggih maksimal ngaten nggih pinten Pak? Ya 16 kok. Kan ngaten. Nah, para jamaah baik saking nenek dari bapak atau dari ibu sama gitu. Nomor sekarang itu. Nggih. Bagus sekali pertanyaannya. Nenek niku pripun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum jami'an dados niku dipun sebat wonten pembahasan mawaris jaddatun shahihah. Nenek yang napa menika? Yang shahihah. Niku mboten diselani perempuan. Dados nek lanang sisan, nek wedok napa Pak? Wedok sisan. Ibuke ibu niku angsal. Terus sisan apa Pak? Putri sedaya. Awet nenek niku kan memang ibunya, utawi napa Pak? Ibuke bapak. Nah niku nggih angsal. Terus nenek mengke saged dua. Nggih, saged dua. Tapi nek ibunya ibu ada bapak, lajeng ibu melih. Nah niku wis diselani to niki? Nah niku mboten. Nggih, mboten. Terus harus ibu nggih, ibu misalnya ngaten nggih, utawi ibuke bapak nggih, ngaten nggih, utawi napa nggih, ibuke bapake bapak ngaten lho, ibuke bapake bapak ngaten mboten Pak. Terus niki mayit duwe bapak duwe napa ibu niku angsal karena dia laki-laki perempuan ngaten lho. Dados urut laki-laki sisan wedok utawi sisan apa Pak? Lanang. Nah, wedok ngaten. Tapi nek diselani ngaten. Misale mayit duwe bapak, bapake duwe ibu, ibuke duwe bapak. Lajeng bapake niki duwe ibu. Ah niku malah ra entuk. Awet diselani. Kan ngaten nggih. Nah, niku bagus. Nek menawi kita biasanya pendek. Bapak ibuke bapak utawi ibuke napa? Ibu dua-duanya angsal. Dua-duanya apa Pak? Angsal. Pripun mengke bagiane? 1/6 dibagi napa Pak? Dibagi napa? Berdua. Kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum jami'an. Wallahu a'lam bishawab. Nggih, kita tutup kanthi doa kafaratul majlis sedaya ingkang leres saking Allah wa pilihan lepatipun nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.